Alhamdulillah dinten punika acara dipun paring lancar. Aket mau esuk niki berjubel-jubel desek-desekan ten Sanggar Waringin, Mas. Ora usah aduh-aduh boleh tontonan. Ning warga mulya mesti ana sing penak, mesti ana sing rame. Iku punika Sanggar Waringin, Mas. Napa malih nek dipun barengi kerjasama bareng sound ingkang paling ses, ingkang paling gayeng. Sound napa Mas Firman? Oktanada. Oktanada Audio saking Telatah Truko, Kecamatan Kangkung, Kabupaten Kendal, ingkang dipun padikani oleh Mas Eko Bobom. Untuk info cuk saged menghubungi Mas operator mriki dijamin gayeng Mas. Niki melayani tarling, melayani orkes of punapa kemawon ready beliau. Sukses selalu Oktanada. Oh pandang pandang